alhamdulillah ki mari traweh wis padha rame meneh. Nak sore konge mbek anu segak ngatasi. Mari traweh tok kong. Sip, semangate bih luar biasa ki mari traweh dilosne. Ki wis mangan burung. Nak tajek kan sore to, klub sore. Tajek kan gak poso to. Gak betah luwe, sing sore. Ah. Ki sing grup betah luwe. Tajek panganane anu apa, Kong? Kepiting. Kepiting. Ki. Wei kalah mbek wong tuwek rugi, Bro. Tak omongi. Kae putu lo ya. Siap. Nah, ki Kong Rinto. Semangatnya walaupun duwe putu, buh luar biasa iki Kong Rinto iki ya. Semangat. Ki Pak D Supri anaknya wis gede-gede 5 sip. 5. Ki sing SMA. Yo, stongkas. Nah. Ki Arya. Rodo remuk awake wis e. Bantai los-losan. Los, alone Mas e. Ping papat, kenten nyampe ngene, dilurus. Dua-duane ya. Padha masing lho. Ah. Oke. Woi. Gak kuat. Oh, alah nom-noman apa to? Yo, yo. Ki sing SMA. Ta SMA ki. Ambekan sik ya. Ki SMA. Ki SMP. Ken SMP iki. SMP Mas yo. Oh, lulus. Ki SD. SD sing ki. Beril. Cek kuat. Cek kuat. Nah, ki Beril, ki SMA, Bro. Beril, semangat Ril. Latihan sikil Beril ki. Kakne lampune Ril ben rada padang. Ayo ndak diangkat mosok gak kuat sakmune Ril. Ki suwira tau ketok. Ya, Beril. Latihan sikil mari traweh di losne latihan sikil. Rodok maju Ril. Sikilmu los maju. Ah, ngono lho Ril. Yo. Ajak. Ah. Ngono wi lho Ril, bener. Ki SD. SD ya Bro ya we. SD ki. Ah, TK. Cah Bagor. Anak buah Pak Yo iki jene. Oke. Sip. Ya. Ki JSD ya. Wis semangat wae lah aja sampai kendu mari traweh. Darmangan los karena ra kuat gundulen sirahmu ya. Oke. JSD. Semangat, Bro. Oke, los latihan pokoknya mari salat traweh. Mane banter iki. Op.